garis siji tol jahe nak jahe jatol jahe ji kuntul jare banyak doke pancul garis siji abang-abang gendera londo ngetan sithik kuburan mayit lambi abang keton dowoto pada bubur ke golek duit Mbak Yu. Bisa nyiapke ono apa ora? Aku isih tengah dhuwur kuwi. Apa ganti kelambi? Alah, kurang seru, ora kru kene. Meneh bisa neh. Nah, gede wis madeng kok kaya lemes. Kok wis sapro kepiye ngono? iya Kepiye kok wis sapro? Apa? Awak juga ora gelek lagune kepiye? Oke kok nggak Tak nyanyi ilmu iku malah niku. Latihane apa wingi latihane lagune? Iya. galak cilik galak Nek cilike mah galak kok. Beda yang gede-gede. Nek cilik galak. Sijine kon nyiapke Hazal iso ora? Hazal. Wagu. Kurang seru. Iki lho bapakne ning dhuwur iki lho. Meneh pisane. Wah. Wah iki tuntu poin wae iki lho. langsungan Oh. Gak sempil iso kene wae. Ayo prakonso ngawarono rukune Islam yo iku limo salat loro rukun kang siji bisuwa sira lawan rati kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping apa posono ing wulan Ramadan bulan Ramadan limo ngaji kaping limo ngaji lamun kuasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang sudahlah terang asal dawe dari pangeran. Yo, iki acara apa yo? acarane apa Rene siji. Jak omongan Rene siji. maju tak silai mic Oh, nggo kuwi wis. Ana apa kowe? Mbah. Omong apa? Omong apa? oh iya Sik, iki tak takok. Jenengmu sapa? Pepet. Apa sing jujur? Encan. Engko tak kei salah wis. lo Jujur, jenengmu sapa? Pepet. Freddy. Freddy. Iki acarane apa? Kudu ngerti. Ulang tahun. Ulang tahun iki apa? Ulang tahunnya siapa? Wah, aku ki takon malah takon iki kepiye? Faiz.
Jazila. Cik Sapa? lo. Faizah Jazila. Cik lo. Oh, Dene Facebooke ini Pak To sapa? Pak To. Ndi to Pak To? Nggih, niku acara ulang tahun. Ulang tahun kuwi maknane apa? Syukuran. Syukuran. Ha iya tahun diulang meneh. Wis ping pira? 3 tahun ya Pak To. Ha kuwi guyang-guyu kuwi sing jak ulang tahun kuwi. Nggih, didongake muga-muga paringi Sehat. 1, 2, Panjang umur. heeh, 3. Tambah rezekine. Heeh, terus sih. Aku sangar kok aja takok apa-apa. Kepiye kowe lho maca wis sangar ngono takok apa-apa wae. Ora ngerti ya. Jujur men. Dikei ilmu sing barokah. Amin. Heeh, kris gedhe. Amin. Kris gedhe. Agak 3 tahun kok. Kris gedhe. Heeh. Yo nyanyi iki. Iki syukuran sih apa piye, Bu? Niup lilin apa niup roti? Piye? Oh, motong. Monggo, dikumpulke sik. Disiapke. Kok lek teko diabani ora metu-metu. Siap, Krak. Ha iki. Dubengi ngono kae, kon lingkaran ngono, Bu, lingkaran ngono. Gawe bunderan. Elek men nyiapke kuwi, gawe bunderan. Wong tuwa-tuwa ya teko. Wes. Apa? Yo nyelempike lha kuwi lho kuwi. Kuwi du permen kuwi yo. Terus dimut niku. Monggo. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Semoga sejahtera, sehat sentosa. Selamat ulang tahun dan bahagia. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat Panjang umur, sehat dan sentosa. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga. bagi roti nih, bagi. Wah, ya seperti yang mawon niki ada cara syukuran ulang tahun yang ketiga. Mugi-mugi diparingi barokah nggih samudayanipun sak keluarga sampun. Niki Mas Tok ajak nyanyi iki arepan. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati keluarga ageng saking Topeng Ireng Mekar Budaya. Ingkang kawula hormati Mbah Kaum kalian Mas Zen. Wabil khusus kagem sedaya keluarga kawula, khususipun Bapak Ibu kawula ingkang kawula tresnani. Matur agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih kawula sak keluarga saged angawontenaken syukuran wonten ing wekdal siang menika. Kawula sanget matur agung ing panuwun dumateng panjenengan sedaya kagem sedaya keluarga kawula, khususipun malih kagem Mbak Yu kula, Mbak Kustimah ingkang sampun
maringi pinten-pinten dukungan kalian kula saha keluarga kawula tansah nyun agunging panuwun. Matur nuwun ugi dumateng keluarga kawula ingkang saking Piungan Bantul ingkang sampun dugi mriki. Kawula tansah matur agunging panuwun. Matur nuwun ugi dumateng bapak kula ingkang nomor kalih, Bapak Sesnanto Mujahid ingkang sampun paling semangat dumateng kawula, paring dukungan dumateng kawula, sampun momong dumateng kawula saha keluarga kawula tansah nyun agunging panuwun. Kawula sak keluarga mboten waget mbales ingkang punapa-punapa sagedipun kawula namung ndongaaken mugi-mugi panjenengan sedaya keluarga kawula tansah panjang umur. Amin. Ingkang barokah manfaat dini wa dunya wal akhirah. Amin. Setunggal malih nggih kula nyela nggih niki Mbah Kaup. Nggih. Kagem adik kula ingkang tebih hampir 3 tahun kula mboten kepanggih kalih adik kula. Anak kula Faiz Muatif pundi? Mas Faiz. Faiz Muatif. Kula badhe ngaturaken setunggaling lagu minangka tamba kangenipun kawula kalian adik kawula ingkang tebih mriku mugi-mugi mangke saged ningali wonten YouTube lan mangertos menapa ingkang kawula raosaken Mbah Kaup. Aja nangis. Selamat ulang tahun. Nani ya? Kirim salam sing kadoan. Iya, Kanggo Dinda sing tak sayang, senajan atuh ing panggonan kaya nyandeng nang iringan, senadyan nato ning mata nanging cedhak ing rasa sun janji bakal setya selamiya. Setunggal lagu kagem adik kula. Mugi-mugi tansah pinarengan sehat walafiat. Amin. Masih kelingan maneh seseme tansah kepayan marang dewae yen turu kakandu yen mangan kelingan kadang nangis kemuyu dewean wingi masih sapayong lorong
bakal setya ngenteni. Nggih, jenenge wis ora ketemu kuwi yo. Sen haru. Semoga-moga diparingi barokah. Amin. Karo sing kuwasa sing maha murah. Amin. Jenengan sing donga kula sing amini, Mbah. Yo, matur nuwun Mas. Mas Tok. Tak keluarga. Mugi-mugi dados keluarga ingkang barokah nggih. Panjang umur, murah meriah rezekine. Bagas suaret selamat. Amin. Iki terus lagune apa yu? Oh. Ya. Kayak aku takok sing cilik kayak Mapa Ilatun. Yo, apa nih? Aja galak-galak. Wedi. Harep-harepan. Iki mae kono do maju mae. Mak, maju sithik. Lah ngono. Sagre apal ora apa-apa. Wajib ngawin lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngawin lanang wadon lurung ilmu. Aja liren ing durung rusak bodohmu. Aja liren ing durung rusak bodohmu. Wajib ngain landang wadon lurung ilmu. Wajib main landang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Rapi ku asale agawe wenang. Rapi ku asale agawe wenang. Gawe wenang. Namung sunah, namung sunah nulungi maring sembayang. Sembayang. Sunah nulungi maring sembayang, nulungi maring sembayang. Apik ta? Ya nek ra kliru jenenge ra montolan kok. Montolan kok apageng-pageng kaya serius men. Ora kliru ki ra apa-apa, ora tak seneni santai wae. Kemendane le joget wajib main apik. Somen teko dikasih ngono ya apik. Sing penting ora ndadi, ya kesurupan ora apa-apa. Iki terus apa neh, engko kliru meneh. Kayak ngeleng-ngeleng. Apa sluku-sluku bathok? Ya rene rasa seru-seru rene. Ngomong rene. Kepiye contone? Alah wong sangar-sangar ombo. Contone kepiye? Kene oke kok carane kok lagune kok Allahumma sholli. Kepiye yu? Kok ngono terus? Yo, marep ngulon. Ngulon kono. Aku ngertine ngulon kono, arep mlingi dul ya luweh. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wa sallim. Bapak-bapak tuminta sing negarane rupa aja nganti salah lupa. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad
Muhammad Ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Allahumma sholli ala Muhammad Ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Ayo simba tumindak kon ojo nganti susah oh gawe bunga Allahumma sholli ala Muhammad Ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Allahumma sholli ala Muhammad Ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Ale juga terus kau ngono kuwi to pengen apa nih? Wamen aku mana sing jepit. Iso apa? Iso apa ora ya? Iso. Wong didelok wong sak Indonesia ya kepiye to? Orang mah didelok wong kempul iki ndarani apa? Delok wong sak Indonesia ya. Ayo. Seni guyu ora apa-apa. Ya Irfani ronce kembang wong ini bubiar kumilang ojo sira mengamingo mitoro dawuh pangeran Ya ikhwan ronce kembang wong ini mubiar kumilang ojo sira mengamingo mitoro dawuh pangeran monggo langgae kang sekeso urip pira ning alam donya kuwi ora kena semoyo Ya ikhwan ronce kembang wong ini mubiar kumilang ojo sira mengamingo mitoro dawuhe pangeran Irfani ronce kembang oh ini mubian kumilang ojo sira mengamingo miturut dawuhe pangeran monggo tindak ingkang sekeca urip ira ning alam donya urip iku ora kana semaya orang kok nyanyi kok cuma lemu mubeng lancar orang kok nyanyi kepiye Tume hafal yuk diterus-terus ke. teko ceritane wayang Jawi ing prancang langka diraja rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman janjot tumandang ngaleng kowis dadi kobong
gedhe jroning braja ceritane wayang ing negara Ngaloko raja ratu buta rawana raja gawe si gedhe putih sowan taman sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Pati dengan omah Elatala ngalakoti apa ngeti apa Togo bilong wa'o padha batik tomplong kabeh dadian banjur gara-gara Allah ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja ratu buta Rahwana raja gawe geger Dewi Sita si gedhe putih sowan taman sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Pati dengan obat ora wati getih Elatala ngalangkoti apa ngeti apa Togo bilong wa'o padha batik tomplong omah gedhe kabeh dadian tiara muka banjur gara-gara iyo wae ayo kabeh piye? Le, kene. Kene. Kene sik. Pamitan sih. Gogok kene dhisik. Komik. Orang jago ngono ngadeg kono. Nah, madhep rono, YouTube nang kono. YouTube nang kono ora nang kene. Wis omong. Ya omong lho itu. Omong piye? Saomonge pamit. Kepet disangoni kepet. Oke, disawerke. Oke, disawerke. Kok Wis bar disangoni lek pamit. kene. Madhep rono, YouTube nang kono, aja madhep kene. Ya pamit karo penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sing tegak madhep rono, YouTube ki kono, demene. Kula pamit Cek. Ora ngono kuwi ora sopan. Sing apik le matur. Rada tengah ngono, rada tengah. Nah, kepareng matur. madhep rono, YouTube nang kono. Madhep ro. Tak warai. Ya sing apik le gogo kok ngono. Wis.
Wis durung? Pun. Ya mat rono. Sik. Ayo. Nggih, mekaten ngoten. Tawai. Mekaten. Madhep rono, suarane sepenting krungu suarane. Sing apik le gogok. Nggih, mekaten Mekaten. saking Saking. seni Polaraga kula. Seni Polaraga kula. Apa? Olahraga kula. Omah raga kula. Kok omah? Olahraga kula. Olahraga. Olahraga kula. Mbok bilih, wah tak wari basa ya. Mbok bilih. Wonten kurangi. Wonten kurange. Kurang apik, Kurang niate. kurang sae. Kurang sae. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum Teruske. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sesuk ajar sing apik. Nggih. Panggilan kepada Mas Hafiz. Kudu ajar kendel kok arep montolan ya ora kendel. Pelawa ya ora kendel. Panggilan kepada Mas Hafiz.